Kanjeng Nabi titang leti ayyul amali ahabbu ilallah, ngamalan nopo sing paling ditresnani Gusti Allah. Kanjeng Nabi mangsuli yang pertama tu'ti man haramaka, aweh karo wong sing ora pernah aweh, maringi karo wong sing ora pernah maringi. Gampang tapi angel, gampil tapi susah. Lo aweh kok karo wong sing ora pernah aweh, padahal konsepe wong maringi teng Indonesia kan lo jual gue beli. Dadi nang Indonesia niki ketika onten tiang diparingi mesti sing diweni ki ngucap, iya Allah ki Sartinah wong ku apik kan temen, panen krambil kayak gini nyong bdw serundeng, ngesuk lagi nek nyong botrok, pirsa botrok boten, pirsa nggih iwak sing dibungkus serundeng cara Cilacap botrok, cara mriki napa dalam pelas. Ujarku pelas karo botok rasanya beda ya, teksturnya juga benten nggih Bu nggih. Botok ya bentuknya dewek, pelas ya masake bumbune dewek ya Bu ya. Dikirane nyong dina-dina nyakel mik ora bisa nyakel mudu apa? Nyong pinter ngulek barang kie, ujar-ujarnya ngulek bojone ngarang. Bojone ora tau diulek utek lus-lus tiap dina. Tek kowe ngerti ya ke ibu-ibu panitia ngarang maning ngulek bojone. Namanya istri cari pahala di rumahnya sendiri saking gampang le. Tiang istri nyuci bajunya suami, nyuci celanane suami setunggal niku ganjarane 1000 pahala. Setunggal celana padahal pirang dina gue nganti 17 katrok. Sedina 17 katok ping 1000 apa 17 dina 17 1000 17.000 nggone duwe pahala ning syarate setunggal nggone nyuci sing ikhlas aja karo grenyem. Nek karo grenyem ora dadi pahala malah dadi dosa. Sing ikhlas karo istighfar astagfirullah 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 20. Masak ya karo istighfar astagfirullah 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 20. Nyambel ya karo istighfar astagfirullah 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 20. Berarti sedinten pun istighfar ping pinten? Ping 3.000 urung maning sing liya-liyane. Dadi wong wadon golek ganjaran nang omah saking gampang sampai ngumbah katok ben pahalane. Apa maning ngelus-ngelus bojone lho. Nek ngelus kayak gini pakai gini. Moga-moga dadi wong wadon sing salehah kabeh Allahumma. Ya Allah ke Sartinah ing atase panen krambil konyong diwe serundeng. Ya ngesuk ke nyonek botok nyong melas tek paringi ke Sartinah. Niku kan konsep teng Indonesia rata-rata ngaten. Lo jual gue beli. Tapi ternyata nang Indonesia niki ngapunten ingkang kathah nek onten tiang diparingi kok ora aweh balik mesti sing maringi batin. Ya Allah abong kebangetan Yulaminah wis diwehi ora pengertian babar plotas pirang boro upah upah apa gue? Upah seupil. Berarti upile gelem seupah. Pirang boro ana sega utawane upah seupil.
gelem nretep maring tanggane babar plotas wong diwehi ora pengertian balik kaya iki kurang tang isi kosong melompong bener ki dasare wong pelit nang Indonesia nek ana wong aweh kok sing diwehi ora bales aweh maka sing diwehi niki dicap wong sing pelit nggih Bu nggih padahal konsep masuk surga dengan cara sing begitu gampil sampai Nabi ngendikaaken ketika ditangleti apa ngamalan sing paling dicintai teng Gusti Allah maka Kanjeng Nabi mangsuli ada 3 salah summangkuna fihi hasabahullahu hisabai yasira wa adkhalahul jannah birahmatihi. Wong sing saged mlebet swarga dengan cara dirahmati nang Gusti Allah berarti diwelas asih niku. Dirahmati nang Gusti Allah gene mlebet swarga ngangge hisaban dengan hisab sing kepenak. Yang pertama tu'ti man haromaka aweh karo wong sing ora pernah aweh. Padahal konsep Kanjeng Nabi nek kita wis maringi bukan ambales apa orane ya terserah wong niate aweh. Niki konsep wong maringi supaya apa? Ora sakit ati. Halo. Halo. Kula ulang niki. Ki penting banget ke. Ngisor gedangan kene barang kene. Ngisor rambutan. Ya Allah nggone ngaji nang sanding kandang sapi ya Bu ya. Niki malah nang sebelah kandang sapi Jan konsep niki nyenengi banget yakin ini malah ketutupan gambarnya nyong dewek nang kene ya Pak ya dadi nek nyong kelinglingan ya ora apa-apa wis diwakili gambarnya ngapa sih kowe ujarku gambare nyong oh sponsor jam isyah sholawat oh jam iya niki kosidahe jenengan. Oh ya Allah promosi ini aja ya. Ini nang barang gawean bareng iki. Ya ujarku gambar nyong ya wis ora sida. Bu. Supaya kita dadi wong sing ora gegeden pamrih plus ketika maringi ben ora sakit ati aja sampai diniatna maringi njur ngarep-arep balesan. Soalnya niki konsep wis apik banget niki hadis sahih. Oh niki keterangane tenggene hadis Bukhari malah jan hadis sahih masuk surga dengan cara hisab niku dihitung Bu. Dadi arep manjing surga kan dihitung disit niki. Ngamale soleh akeh apa ora, dosane luwih akeh ketimbang pahalane apa ora. Tapi ternyata ana wong telung golongan sing masuk surga dengan cara dihisab dengan hisaban sing enteng dan gone mlebet surga wis dihisabe kepenak dirahmati maninang Gusti Allah. Geniku yang pertama tu'ti man haromaka aweh karo wong sing ora pernah aweh. Gampang tapi angel. Geniku mangke niki konsep saking Kanjeng Nabi. Nek maringi apa bae wis diniatna aweh. Ora usah mawi dadak ngarep-arep pamrih kana bales kesaenane kula jenengan. Ibaratnya hari ini jenengan maringi salam niku hukume sunnah. Tapi kan sing bales malah hukume wajib. Ketika jenengan ketemu tiang sanes kau ngucap salam assalamualaikum kok kana ora gelem jawab ora masalah malah kana sing dosa dewek wong kita niatin dongakna sae nggih to Bu kita wis maringi salam kok kana ora gelem jawab niku wis perkarane dheweke karo pangeran sing penting kita guguraken sunai dadi wong umat Islam umat Kanjeng Nabi ketemu tiang sanes dongakna sing apik-apik lha didongakna apik ora gelem nyauri yo salahe dheweke karo Gusti Allah kita niki mboten nonton dosa malih sale napa kita wis niate sae maka ternyata aweh karo wong sing ora pernah aweh konsep saking Kanjeng Nabi ben saged mlebet swarga dengan cara hisaban sing kepenak plus dirahmati nang Gusti Allah hidup bertetangga
paling susah niki jaga perasaan. Halo. Sik nyontek pindang ngene maning. Kelinglingan plang. Bapake. Bapake. Halo. Assalamualaikum. Bu. Diriwayataken biyen wonten sahabat namanya Jabir. Sinten? Jabir niki sahabat Kanjeng Nabi yang memang ternyata uripe niku ahli banget sholat jamaah. 5 waktu nggak pernah ketinggalan, mesti piyambake niku nyempetaken sholat jamaah teng masjid. Namun uripe Jabir niki masalah perekonomian kirang beruntung. Jebule Jabir niki ahli ibadah tapi rezekine ora akeh, alias mboten patos sugih. Anake tesi cilik-cilik, tapi ternyata istrinya pun dididik dadi istri sing taat dan keluarganya pun ahli nglakoni sholat. Lah jebule Jabir senajan miskin melarat ning jujure luar biasa. Uripe umahe berbatasan karo wong Yahudi. Lah wong Yahudi niki sugih luar biasa, duwe perkebunan arane wit kurma. Ya bayangaken kados wit kurmane niki kaya kelapane wong petanan kene, Bu. Pertanian wonge Yahudi sugih sebab kurmane niku setiap ditandur mesti woeh niku rendel. Pirsa rendel mboten? Rendel niku woeh ndadi cara mertuane nyongkana Temanggung, ndadi cara Cilacap rendel, cara petanan sami. Iya Allah, seneng banget nyong ketemu sing bahasa yang satu dialek kali kula, rendel. Mulane angger anake akeh ngucap ya Allah anake rendel temen. Soale nembe babaran wis lagi meteng maning. Jebule ki wong Yahudi setiap nandur kurma woeh rendel, dilalah ternyata woeh kurmane wong Yahudi niki saking ngeyombyoke, saking rendele niku sampai mentiung. Nah, mereka mentiung. Pirsa nggih, saking mendote. Ketemu maning nggih bahasa wong Kebumenan nggih. Mendot. Cara mriki? Mendeot. Mendeot. Cara nggen kula mendot, mriki mendeot. Wis ora apa-apa lah. Saking mendeotnya wit kurmane niku saking rendele, saking mendeotnya niku sampai miring maring gone tanahe Jabir. Sing akhire saben subuh niku wit kurmane buahe pada tiba tanggene terase si Jabir. Mulane sing akhire sering nek salat subuh Jabir niki orang ngenteni dzikir, orang ngenteni wiridan. Jabir setiap lebar sholat jamaah subuh langsung kondur gasik maring omah. Jebule ternyata tangga teparulan jamaah sholat subuh orang ngerti alasane nang apa nek lebar sholat subuh jamaah mesti kondure gasik banget maring omah. Akhirnya ditegur nanggone Sayyidina Abu Bakar. Bir Jabir, saya setelah meniteni dan menengeri, ora awakmu gue angger lebar sholat subuh kok langsung ngentirak minggat. Mbok jagong disit, dikir bareng-bareng, ngesuk ya anak pengajian bareng nang Karang Dhuwur kana Kidul Pasar. Kepingine musyawarah bareng-bareng Bir Jabir, gara-gara ditegur sing akhirnya Jabir maune nek lebar sholat subuh bali gasik. Akhirnya ternyata nggone sholat subuh temenan ngenteni nggone ora bali ngene ku pada jagungan disit. Tapi ternyata bareng baline subuh saking masjid Mandan Kawanen tekan ngomah
ternyata apa yang dikhawatirkan Jabir terjadi, Bu. Jebule wit kurmane wong Yahudi sing mendeok maring terase Jabir, buah kurma pada tiba, jebule kurmane kuwi lagi dipangani karo si anak-anake Jabir sing isi pada cilik-cilik. Niki alasane kenapa Jabir nek lebar sholat subuh mesti baline gasik ngentirak minggat maring omah. Jebule ternyata Jabir nitori niku buah kurma supaya mboten dipangan anak-anake mergo asih cilik-cilik angger isuk pada kencoten. Akhirnya bareng Jabir meriksani anaknya lagi ngeploki kurma, akhirnya si Jabir melayu karo menjerit. Jerit cara kene apa? Gembor ti nangis gembor. Nangis gembor, jerit ki apa ya? Bengok. Ya Allah. Apa ya nekene ngucap anak lanang apa? Nek wong jaman siki ngundang ya langsung jenenge ya Bu ya. Wis pokoke Jabir melayu tekan teras, anake diseneni gara-gara jebule lagi mangan kurma kuwi mau. Akhire ramane ngucap. Bareng anake ngucap, agi mangane kurma, bapake ngucap, "Wetokna gone mangan kurma." Jebule anake bareng manga, kurmane wis tekan telak, Bu. Dikodhek nang gone Jabir kuwe. Dikodhek kuwe dicutik barang tikot dilogok bener nggih, dilogok dikodhek dicutik leres-leres dilogok. Iya ya, dilogok dikodhek dicutik ya bener kowe telung bahasa kowe. Bareng anake mangan kurma, nake kon mangan, jebule kurmane wis nganti tekan telak, akhirnya dicutik, dikodhek, dilogok nang Jabir, nganti bocah melukok. Bener gue dilogok, melukok, dikodhek, melokek. Bener bahasane gue. Bareng dilogok, melukok, bocah ngucap, "Pak, nyongki kurmangan kurma nembe arep siji. Urung tekan weteng wis dikodhek dhisit, Pak. Nyong salah apa? Wong ki anu kurma walaupun kurmane tetangga, tapi kan tibane nang terase kita. Anake kita Pak gone dadi tetangga." Walah, Nduk, bapakmu ki ngucap dinage rungokna sumpah bapakmu. Bapakmu pancen wong melarat bab rezeki. Tapi bapak orang nganti tega, jangankan barang sing haram, barang subhat sing remang-remang aja ngasih mlebu maring wetengmu. Jangankan maring weteng, nembaring telak pun miki tekodhek. Kok nganti barang haram mlebu maring jero wetengmu, sak weteng-wetengmu sak usus-usmu tak ketokna kabeh ben ora mangan barang sing haram. Niku ucapane Jabir wakali putrane. Dilalah Sayyidina Abu Bakar antuke kondur niku rapati tebih karo Jabir. Meriksani kejadian niku Sayyidina Abu Bakar nangis. Sing akhirnya Sayyidina Abu Bakar diam-diam tindak tanggane Jabir ngene iku wong Yahudi ngucap, "Assalamualaikum wong Yahudi." Jebule wong Yahudi ra gelem jawab. Wong Yahudine diparingi salam, Sayyidina Abu Bakar ngucap maning, "Pangapunten, sepindah kula niat silaturahim. Kaping kali pun nun sewu, bukan kula ikut campur urusan tetangga adoh, tapi kula mriksani kiambek jebule ternyata wit kurmane jenengan walaupun teng tanah jenengan tapi mendeote mentiunge nganti maring gone terase Jabir. Maka sing tiba kue kurma nang gone terase Jabir, anakake Jabir. Dadi ngapunten, ora ketang setitik ya. Kue wit kurma naun sewune woeh kudu dibagi setitik karo gone Jabir." Akhirnya wong Yahudi ini ngucap, "Keh, Abu Bakar tak kowe ngerti ya. Kue selawas-selawas Jabir kue ora tek perintah.
Angger kurmane nyong tiba nang gone terase dheweke, kuwi dipunguti dipindahi maring nggonku, diwek maring nggonku. Nek pancen Jabir kepingin kurmane nyong, ya tuku aja njaluk. Gitu jawabe wong Yahudi saking pelite. Lah Sayyidina Abu Bakar nganti ngelus dada. Oh, ora ngono kuwi carane. Dudu masalah tuku ora tukune. Ning mendeote kowe mau, mentiunge niku wau karena memang walaupun teng tanahe jenengan, tapi mendeote nganti tekan gone terase Jabir, maka sing tiba nang gone terase Jabir, kowe anakake keluargane Jabir. Dudu masalah tuku ora bae kok. Wong nyong nandur be nganggo modal, dikurang orang nganggo lemon, dikira nandur mung nandur tok, nyong gone ngrumati temenanan. Oh, kayak gue carane Pak Yahudi, ya. Angger pancen kurmamu njaluk dituku tak tukune wit kurmamu go Jabir. Pirah regane kurmamu? Oh, sampeyan nantang kronyong Abu Bakar. Angger pancen sampeyan kepingin tuku wit kurmaku arep diwekna Jabir make wit kurmaku karena tandurane luwih apik ketimbang tandurane wong liya, maka regane 10 kali lipat ketimbang tanduran umum. Ya, tak tuku regane kurmamu senajan 10 kali lipat arep tak wekna Jabir. Enteni ngesuk pagi tak lunasi wit kurmamu. Ya, tak enteni ngesuk pagi. Ngakai wong padu temenanan ki nyung ceramah. Nyong bebelu gemes rasane nyong kok. Ceramah dewek gemes dewek ki nyong. Dalam iya ya apa-apa aman-aman. Esi kepancing emosi nyong. Cerita dewek gemes dewek ki nyong. Menu saja ora patut menungsa gue. Akhirnya temenan Sayyidina Abu Bakar meriksani kejadian niku pagi, nyiapaken arto nggih tumbas kurmane wong Yahudi nggih diparingaken si Jabir. Jebule wayah bengi wis disiap-siapna wong Yahudi merga sewit kurma payu regane 10 kali lipat ketimbang wit kurma umume. Ternyata bareng bengi pas menjelang arep subuh kan dirondani nang wong Yahudi gue. Ora main-main regane 10 kali lipat. Tapi jebule ternyata bareng arep dirondani diceloroti batrek wit kurmane wis ora nana alias ilang. Wong Yahudi sing dewit kurmane kok bisa ki nyong ngerti nandure benang kene wong nyong sing nandur nyong sing rumati dina-dina nyirami bareng digoleti nang sekitar niku wit kurmane ora nana. Tapi anehnya mboten nonton bekas ditegor ditebang, mboten nonton bekas digergaji, mboten nonton bekas dibedul. Jebule niku namung suketan kosong. Ternyata usut punya usut, bareng niki wong Yahudi repot goleti wit kurma sing arep didol, bareng siang menjelang ternyata niku wit kurmane wong Yahudi empun berpindah tempat tenggene tanahe Jabir. Sing mindah sanes Sayyidina Abu Bakar, sing mindah ternyata malaikat-malaikate Gusti Allah geniku ingkang diutus oleh Gusti Allah langsung atas kejujuran lan kebersihane Jabir nggone nglindungi keluarga saking barang-barang sing ora jelas. Ternyata wit kurmane dipindah teng malaikat geniku dari tanahnya wong Yahudi tenggene tanahnya Jabir. Jebule wong angger seneng jaga kesucianing diri, baik kesucian rezeki, kesucian badan, amangka malaikat pun melu ngrewangi golek rezeki. Mula kenging napa kula panjenengan sedaya dianjuraken nek nang omah kon pada nandur tanduran sing onten woeh. Halo. Halo. Dianjuraken nek nang ngarep teras omah jangan hanya kembang hias, tapi dianjuraken ken nandur sing onten woeh. Tomat, lombok, wit sawo, wit jambu, wit pelem, supaya nopo senandur-nandure bisa sedekah karo makhluk. Contoh nandur jambu, uler melu mangan, berarti jenengan sedekah karo uler. Oh ha. Lih, jenengan ra ngerti konsep sedekah. Sedekah niku adalah memberi kepada siapapun berbentuk apapun niku namanya sedekah.
Lah jenengan nandur jambune dipangan uler, berarti jenengan sedekah karo uler. Jenengan nandur pelem kok dipangan kampret, berarti jenengan sedekah karo nganti kampret be disedekahi. Niku ti sedekah ora krasa. Bisa jadi kowe ngesuk nang akhirat makhluk-makhluk sing disedekahi jenengan ora krasa melu ngrewangi jenengan mlebet swarga. Allahumma. Karena konsep timan haromaka lah aweh kok karo wong sing ora pernah aweh. Uler ora aweh jenengan. Malah ngerusak tandurane jenengan, ketinggal menurut mata kita secara telanjang. Tapi jebulin jenengan secara tidak langsung sedekah karo kampret, sedekah karo semut, nganti codot bedi sedekah. Mergo jebule niki sing diparingi konsep teng Kanjeng Nabi, tu'ti man haromaka. Aweh karo wong sing ora pernah aweh. Luwih-luwih kon jenengan piyai bijaksana. Nandur pelem karena godhonge sering tibane maring gone terase tanggane, ora ketang wite woh kok pirang-pirang biji diparingaken teng tanggane niate sedekah. Niki sing enjing tenggene akhirat nulungi kula panjenengan sedaya dados pikantuk syafaate Kanjeng Nabi, pikantuk rahmate Gusti Allah, sebab tu'ti man haromaka aweh karo wong sing ora pernah aweh mlebete swarga dirahmati teng Gusti Allah plus dengan hisaban sing kepenak. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Ini yang pertama. Anu telu nembe sepisane si kurang loro. Jangan nganti jam loro sore ki, Pak. Masya Allah, ki ora mung geragas kemaruk bareng ki. Mudah-mudahan sampeyan pun acara tansah mbeta manfaat maslahah. Allahumma. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul adil. Nggih maksude dimatna dhisik aja langsung ditabuh ben ora pating kluntrang. Dimatna dhisit niki soale kula mundhut konsepe sholawat zaman biyen. Ke tahun-tahun zaman 80 kowe pas langgare si panggok. Muadzine sing pecis kupluke nieng karaten. Sarunge nglinting mentul-mentul kaya sok beker motor. Nggone puji-pujian kan isine tahmid. La ilaha illallah al-malikul haqqul Muhammadur Rasulullah Shadiqul adil. Wong NU ne ya cocok, wong Muhammadiyah gelem melu muni. Long puji-pujian lebaradan munine iku. Jangankan Muhammadiyah wong NU krungu be kaget. Saestu Kiai wingi kula andon salat asar teng masjid. Kula lebar wudu niku kaget. Lah masjid kok puji-pujiane ra re ra. Lo sempet buka HP solawat rare. Orang metu jebule niku asline Pak solawate Sunan Bonang diwastani tombo ati. Tapi gara-gara zaman seniki konsepnya apa-apa kepingin viral Pak, akhirnya sing ditonjolkan niku variasinya. Lah rare lagi apa? Jebule sholawate Sunan Bonang kados sing iku kuwi lagu alamat anak soleh. Ya ngemu akhlak sing apik, tapi kan gara-gara kepingine viral zaman siki sing akhirnya sing ditonjol-tonjol niku variasine. Padahal tahun zaman 80 sing nyekel mik sing sarunge nglinting mentul-mentul kesok beker motor kan malah
Adem gone dirungokna yo nyambut gawe. Masya Allah bareng disawer mun ini tambah banter nggih Bu nggih. Alhamdulillah sawer maning dideleng disit nggone nyawer pire. Kelas nyong nyawer 100 ya ora pantes. Wong gaje Pak Lurah Petanan karo amplopku sepanggung be gedhe amplopku kon. Nyawer mung 100. Korin jenengan jaluk saweran. Masa semone akeh jaluk saweran wong nang kene disangoni diamplopi aporne burung ngerti. Malah maning wong ceramah dipalak. Mudah-mudahan pun ane acara berkah manfaat maslahat Allahumma. Lanjut. Terus sampai jam 2 sore. Ibune kuat. 4 jam ibune kuat. Bapak-bapak sanggup. Bapaknya sanggup ibune kuat nyora melu-melu. Napsi-napsi barokah sedaya. Shallu ala Nabi Muhammad. 3 golongan menungso dingendikaken Kanjeng Nabi masuk surga dengan cara hisaban sing kepenak plus dirahmati nang Gusti Allah. Pertama aweh karo wong sing ora pernah aweh. Yang kedua diwastani watus silu man qota'aka. Saya ulang, watus silu man qota'aka, silaturahmi karo wong sing ora pernah silaturahmi. Dadi angel banget nggih. Anu angel kabeh pokoke nggih. Tapi jane gampang. Silaturahim karo wong sing ora pernah silaturahim. Mulane kenging nopo tenggene kitab Al-Adab halaman 78 karya Imam Al-Bukhari Kanjeng Nabi ngendikaaken mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyukrim jarahu. Sing iman karo Gusti Allah, iman karo dina akhir, maka hendaklah menghormati lan mulyake tetangganya. Urip nang masyarakat paling susah niku jaga perasaan. Bu, jaga perasaan. Soleh hari ini akeh wong milenial ngucap lah wong kana be maring nyong sakepenake ya nyong maring kana sakepenake kok. Urip nang masyarakat desa nah kaya iki obah pola mesti dirasani wong. Lane nyong ora seneng urip nang desa mending urip nang perumahan. Urip nang perumahan kowe malah jan wong apetan batas tangga be ora pernah cawe-cawe urusan tanggane. Mulane nyong cita-citane ngontrak nang perumahan. Ana sing ngucap ke iku Bu. Lah nek anten sing ngucap ngaten nggih jenengan mangsuli jenenge urip ya ngomongan wong. Jangankan tumindak ala lagi gawe apik besi diodeki alane. Nggih mboten? Apa maning nang masyarakat sengaja tumindak barang awon loh. Nggih bulan-bulanan masyarakat sekali tercoreng arang di muka sampai kapanpun kowe wong kemutan terus niku. Mulane ana bahasa tangga adoh mambu wangi, tangga perek mambu jebule Cilacap karo kene pada bae ya. Apik-apike ulang. Kena pepatahe wong masyarakat ngapak diwastani nang masyarakat tangga adoh mambu wangi, tangga perek mambu. Ya Allah. Jebule urip nang masyarakat ora nang Cilacap, ora nang Kebumen nah kaya kuwe. Dadi wong ora kepingin diomong wong ya ora usah urip nang perumahan, ora usah urip nang desa. Apa maning urip nang perumahan apet-apete mung tembok, suara ngentut be mantul. Ya Bu ya. Nek ora kepingin diomong-omong ora usah urip nang perumahan, ora usah urip nang desa, urip nang kuburan lah kasih ngomong gue.
soalnya nang jero kuburan lagi sibuk ditakoni malaikat. Jenenge urip memang resiko, tapi memang urip nang desa paling susah jaga perasaan. Nandur wit-wit sawo, wite kok ngeyombyok rendel wae akeh, ora ketang setitik tanggane ya diwehi. Pengertian dong. Jenengan lagi bangun omah, tangga perek dadi tukang, ya tukang tangga perek sing dinggo nyambut gawe omahe jenengan. Pengertian dong. Jenengan hajatan, tangga perek usahane tradag, ya tradag perek sing dinggo melu barang gawe nang hajate jenengan. Pengertian. Jenengan kenduri gawe selametan, tangga dobe diundang, tangga perek aja nganti kelewatan. Pengertian. Jenengan duwe talang banyu, ngerti-ngerti talange mesti banjiri terase tanggane, ya talange didandani. Pengertian. Duwe selokan wong jenenge dalan banyu bareng-bareng, mudan mesti banjiri tanggane, ora mawi diperintah selokan kalene ya dibersih dewek. Pengertian. Ngisor ketewel babake ngucap wala mumpuni ya nyata nembe rabi 5 bulan ngono mau kaya kaese anu urung mau dewek kae ketara. Tak kowe ngerti ya mumpuni bisa nyonggone gawe omah kowe tangga perek dadi tukang ora dinggo nang nyong ngono nyambut kowe potal patel kon kanggo kena. Pengertian. Nek pancen tukang perek jebule nyambut gawe ora rajin, tukang sing profesional ngundang tangga adoh kana, tapi tetep tangga perek dikanggok nanggo jaga bermasyarakat supaya nang masyarakat guyub rukune terjamin. Sing dadi tukang wong perek bojo wadone lebih pengertian, wong tukange dinggo bojone dewek nanggone tangga lagi bangun omah, anaknya jangan nganti melu ngintil. Bapake kerja anaknya ngintil, mesti melune pas lagi medangan. Lamun sing duwe gawean wong sugih nggone ngerjakna ben modale pas-pasan, mesti angger medangan anaknya ngintil. Pengertian. Hidup nang masyarakat jan bener-bener kudu jaga rasa. Arep sekepenake dhewek yang ngono, tapi konsep saking Kanjeng Nabi nggo jaga silaturahim sing sae, kula panjenengan sedaya ken jaga perasaan, jaga lesan. Nah, ki leuwih angel. Mulane lanjutane tanggene kitab Al-Adab ngendikane Kanjeng Nabi, mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Sing iman karo Gusti Allah, iman karo dina akhir, hendaklah ngendikan sing sae. Ora bisa ngendikan sing sae lebih becik meneng cara kebumen mriki napa? Meneng. Mendel. Cara nggih kula Cilacap silent please. Wong Cilacap kan orang barat. Jadi bahasanya campur barat, silent please. Nek guru bisa ngomong sing apik lebih becik meneng. Soale urip nang Indonesia ki lambene lambe tropis. Lambene lambe tropis ki lambe sing weru apa, be lambene ngenyis. Ngerti-ngerti tanggane puluhan tahun anak urung rabi-rabi liwat dirasani perawan tua. Yang wis ngalami soalnya Pak. Boleh 21 tahun nembe payu rabi ya Allah. Kupinge nganti panas ngene ditakoni nang di papan kowe. Buanu nembe ketemu, buanu wis lawas. Kapan gone nikah? Kapan gone rabi nyong kadang batin arep kondangan sepira jane.
Lah mulane nyong kan takon. Wong kana takon kapan nikah nyong ya kan batin jane nek nyong nikah arep kondangan sepira. Pantesan ipune ngucap nyong ora diundang ya pancen sengaja. Wong petanan Karang Dhuwur ora tak undang maring barang gawene nyong. Nyong kuatir jenengan angkana malah ngentek-ngentekna malah repot. Darane ora bisa semawur apa nyong. Kayak jenengan meriksani nyong nang YouTube barang gawe gedenan kayak jan boro-boro balik modal. Jan ora bati babar plotras nyong Pak barang gawe geden-gedenan kayak kae. Lah iya barang tak buka karena sing isine 2.500. Bu sapa nyong barang ngerti sapa. Ora ana jenenge amplope. Ning wau pan kula mpun nyampekaken duwe hajat aja diniatna golek bati tapi diniatna ikramud dhaif memuliakan tamu. Nek barang gawe mbu cilik mbu gedhe diniatna golek bati barang gawe stres. Modale utang bank sing kondangan 2.500. Barang gawe nyekel bathuk. Jenenge urip nang masyarakat Indonesia lah duwe hajat cilik hajat gedhe nggo omongan wong nyong ora barang gawe ya malah rame kapan gone bojo dene wis mlekentung barang gawe yang ngomongan wong lah jeneng seupil-upil sing barang gawe wong siji sing kondangan be wong 7.000 undangane 5.000 sing teka 7.000 dewek ngene bola-balik dalam kenam nyong wis ngomong ora bati babar plotas kon bati pirang boro bati balik modal be ora bati alhamdulillah bati ki wis meteng kena nyong bareng wis bojo dadi tambah cerdas iki kok. Ya alhamdulillah barang gawe ora bati tapi wis bati alhamdulillah jan bojone nyong jago temenanan pancen kok. Cespleng tanggane jenengan ngomong ora karu-karuan banget ana cespleng borangan. Ya alhamdulillah diberkahi nang Gusti Allah ya bulanang buadon lu pokoknya namung ngucap teng Gusti Allah kula namung pasrah kali panjenengan ya Allah. Sing penting kula pun ikhtiar, kula pun gadah bojo. Wong urung duwe bojo be istighfari wenang puasa be pirang wulan bae rabi nyong. Tek puasane ben bojone mlowes sembarang alhamdulillah. Mlowes tur cespleng. Sallu ala Nabi Muhammad. Bareng wis rabi nang masyarakat ya isiana betanggane julid jarene kuliahi tekan sarjana bareng bojo ule santri mau kedadar gedodor sarungan tok isiana besing julid ora mau nyontok masyarakat zaman sekina lambene lambe tropis lagi bahagia-bahagiane urip berumah tangga tanggane sing ngucap maning puluhan tahun bocor meteng-meteng ketara sing lanang ora urip. Anak wong kene gelem kaya gue anak. Akeh. Lambene lambe tropis anak. Anak. Mangkat wonge. Mangkat. Kerudunge warna apa? Warna ireng. Bangetan banget kene wong kerambilan yakin malah ngarani mumpuni barang aduh nyonang kene nggo tumbal nang sampean barang wis urip bahagia lagi ikhtiar ora urusan duwe anak duwe orang jenenge paringane Gusti Allah rezeki wong dheweke suami istri be menerima kok tanggane sing julid barang wis ikhtiar doa ikhtiar usaha ikhtiar medis wis diparingi anak bisa meteng bayine nembe lahir tanggane tilik karo ngrasani bayi lambene ora mirip bapake
piye sing marakna cerah bermasyarakat kan seperti itu. Ngomong asal deplak tapi ora dipikir. Sing akhirnya ketimbang sing dirasani lara ati berkelanjutan, akhirnya terkadang ketemu wong kuwi ngomongnya sih cara nggon kula bentongor Bu. Sing bentongor ngerasani ati, ketemu maning sing ngrasani ati. Akhirnya gini ku ketimbang durung bisa ngomong sing apik lebih becik menang. Akhirnya neng-nengan nganti tahunan. Jan karo tanggal ora penambah-tambahan ketemu plengos-plengosan. Ana wong kene kayak gue. Jan nganti tahunan rambah-tambahan anak. Akeh. Mangkat wonge. Saya tidak membenarkan hal demikian. Wong Kanjeng Nabi sampai ngendikaaken, ana wong muslim 2 orang pamane niki, 2 orang wong Islam, jangankan nganti 3 dina ora pabuan. Nggone bentrok tukaran isuk kok nganti tergelincirnya matahari sore urung ngapura-ngapuranan. Nageke wong loro ngesuk nang gone akhirat dosane niku sing marakaken ngangel-ngangeli nggone piyambake dihisab. Bahkan gone mlebet swarga dadi angel karena kedua orang niki dereng sami halal menghalalkan masalah persoalan. Kok nganti tahunan rambamban jeneng kene nang kejeng kaya gue anak. Malah kadang-kadang kowe dendam kaya gue dituruna diwaris-warisna karo anak. Padahal anak ora ngerti apa-apa ngucap, "Nduk, janji kowe mangkat sekolah lewat terase Yusartina." Mending karo sadadi anake nyong kowe, rungokna ge. Sartina wis kebangetan karo nyong. Nganti tumusing batin ki nyong ngucap, janji kowe nganti dolan utawane liwat nganti terase omahe Sartina ora tak anggap anak maning kowe. Akhirnya kan anak sing dados korban, Pak. Sing akhirnya seanak keturunannya dadi dendam-dendaman, dadi geng-gengan, komplot-komplotan niku. Mulane cerai satu negara adalah bisa terjadi hanya gara-gara mboten saged jaga lisan. Padahal mlebet swarga dengan cara hisaban sing kepenak, bahkan dirahmati teng Gusti Allah, silaturahim karo wong sing ora pernah silaturahim. Oke Bu, sakit ati kue angel diobati gitu. Onten pepatah, jikalau pedang mengenai tubuh masih ada harapan untuk sembuh, tapi bila lisan melukai hati, kemana obat hendak dicari. Tapi maaf ngapunten, njaluk ngapura kue kepenak, sing susah kue malah ngapurani gitu Bu. Malah kadang nama masyarakat anak sing ngucap iya nyong ngapurani, tapi ngesuk maning nyong bebah kembul karo wonge. Anak sing kadang sampai ngucap ngaten niku, begitu beratnya sing jenenge masalah lesan nglarani ati. Tapi ternyata belajar dadi wong yang ketika didolimi kok mampu memaafkan. Nah niki lanjutane hadis sahih mangkene iki. 3 golongan orang yang masuk surga tanpa hisapan sing angel, bahkan diulas asene Gusti Allah. Yang ketiga adalah wata'fu amman dzolamaka. Saya ulang, wata'fu amman dzolamaka, memaafkan kepada orang yang berbuat dolim. Susah memang Pak, beratnya luar biasa. Karena nopo nganti tumusing batin, nganti bahasa Cilacap pecat mati gue kemutan. Wong gue pernah ngelarani ati, kemutan luar biasa. Tapi ternyata syarat mlebet swarga dengan cara hisaban sing kepenak, ngapurani karo wong sing berbuat dolim. Hari ini non sewu, kita nek meriksani berita niku, nek ora kasus pelecehan ya kasus pembunuhan Bu. Hari ini dolimnya menungsa niku ngungkuli setan Pak. Wong setan weruh menungsa be malah geleng-geleng. Contoh kecil niki, ki anu ngajine nganti jam 2 sore kan Pak? Ya mung takon tok nyong. Kula mikir ngeten, didik anak kaya-kayane angel.
Senajan nyo nembe meteng burung meletek malah gebak. Jan meteng urung meletek nyong. Nyong mikir ya, kaya-kayane didik anak wis susah. Soalnya nopo nek ananduk ayam ku ora nanduk menungsa. Wis marak nangel. Kenapa endok ayam barang meletek? Ibu ayam ngajari utuk koreh. Tahu koreh enggak? Koreh itu ayam golet pangan, golet remis. Cara mriki? Ceker. Sejeke Kebumen Jawa Tengah planet ngendi jenengan? Ayam golet remis ceker. Nyong tek takon, sikil ayam jenenge apa? Ayam golet pangan jenenge apa? Wagu temen ki wong Kebumen. Masa sikil ayam karo golet pangan pada bae nyebute? Wong ngapak kowe wong bahasa sing pirang-piranging bahasa kuwi jenenge wong ngapak, Pak. Contoh kecil ya, Melayu nang bahasa menung Jawa, ana minggat, plencing, gitir, ngentirak, ngebral, kuwi Melayu kabeh kowe. Masa golet pangan ceker sikil ayam jenenge ceker? Nyora terima ge, nyora terima ge. Nyong ora terima. Sit ke. Wong Jawa jangan tilang Jawane. Merpati cara wong kene apa? Anak darah jenenge pi. Anak entok jenenge mer. Anak sapi jenenge ped. Anak kebo jenenge gud. Anak wedhus jenenge jem. Anak ayam jenenge uduk. Oke, wis kesepakatan ya. Nyong min lagi cilik, Rama biungku ngucapke iki, "Ge, dadi bocah kowe sing aja seneng mangan brutu. Nek mangan brutu kok ngomongmu mancela-mencel embat-embut kayak silit pitik. Bocah kowe seneng mangan ceker, ben ngesuk gedene pinter koreh." Kok disit ki nyong lagi ngomong wong tuane nyong kok ceker. Rungokna disit. Ngayel. Bapak biunge kula ngucap, nek kowe dadi bocah kok seneng mangan ceker, ben ngesuk gedene pinter koreh. Koreh niku golet. Jenenge koreh golet, bocah kuwi sing seneng golet ngilmu, golet pengalaman. Ben ngesuk ketika gede ora usah mami dadak sandang pangan sing digoleti, sandang pangane malah sing ngetutna kowe merga kawit cilik wis pinter koreh. Cara kene ceker. Selesai ki mik tek letak ki nang nyong. Ya wis lah nyontek manut karo wong petanan wong kene sing arep bayari nyong. Nganggo bahasa sing wagu banget yakin. Ceker. Nyeker. Nyeker. Nyeker ku ora nganggo sepatu nyeker. Ki meteng di meteteng iki nyong. Ora. Ya ora mungkin anak ayam golet pangan jenenge nyeker. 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 Ya wis lah nyecek manut nyeker lagari. Ibu ayam ngajari utuk nyeker. Ngesuk si utuk bisa nyeker dewek. Nggih mboten? Dara ngajari piyik mabur, diajari sepisan ngesuk piyik mabur dewek. Nggih mboten? Entok ngajari meri berenang sepisan, ngisuk meri bisa berenang dewek. Leres. Tapi kenapa didik anak kok angele luar biasa? Maaf ya, hari ini kita dihadapkan dengan bocah niku pintere ngungkuli wong tua. Memang dijelaskan laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Kita niki memang terlahir dalam keadaan sempurna bentuke, memperbaik zaman modern bocah pintere ngungkuli wong tua. Biyen ketika anak wong tua aku mendeliki anake pendeliki langsung wedi. Nggih mboten? Siki anak dipendeliki mlebu mloroki wong tuane. Nggih mboten?
anak mendelik malah wong tuane anake melorok. Malah bekor mbusuna dodok karo iki. Nggih, kawontenan jaman saiki. Arep kepriwe wong tua nggonen didik anak? Kewonan lakon kita hari ini wong tua, Bu. Disentak setitik malah ora ulih hari ini. Katanya kalau anak disentak setitik psikisnya terguncang, mentalnya terganggu. Padahal mbiyen anak seorang bapak wis nganggo nada keras setitik. Aja kayak gue. Bocah langsung melingkar bewedi banget rasane. Berarti wis nglakokna salah gue. Dan ngesuk berjanji para mungkin ngulangi maning. Hari ini Pak, seorang bapak kok gentak anaknya. Aja kayak gue. Bocah njawab, ayah jahat. Ayo udah gaya dulu. Ayo udah gak sayang sama aku. Gawe story nang Instagram, gawe surat mangkat minggat. Kowe mentale bocah zaman siki kowe. Kawontenane ngaten, Pak. Ora oleh dibanding-bandingna. Padahal mbiyen wong tuan didik anak ora nganggo effort, ora nganggo usaha sing werna-werna. Bukti nyata nek bocah zaman men diomongi kuwi jan ngrungokna banget. Biyen biyungmu sekolah ora tau nganggo seragam. Wis sekolah seragam dina-dina ganti Senin Selasa Bang Putih Rebo Kemis Identitas Jumat Setu Pramuka be anak lambe olahraga. Biyungmu pirang boros seragame ganti wong seragam siji be nganggo seminggu. Senin Selasa Bang Putih Rebo Kemis Abang Putih Jumat Setu Abang Putih. Wis sepatu rung bodol be wis ganti lah biyungmu ki. Boro-boro nganggo sepatu nyeker. Nah, gue nyeker gue. Ketemu gue bahasa matuk gue. Jenengan aja nantang wong ahli bahasa. Tukang ceramah gue kudu ahli bahasa. Masa anak pitik golet pangan kok jenenge nyeker. Nyeker kurang nganggo alas kaki jenenge nyeker. Cakep dening bali sekolah nyeker sepatune dicangkem nang apa? Kowe nyeker. Untung urung mletek ya wetenge nyong ya Allah. Iya pora gue. Wis jenengan manut karo nyong ki siki. Ya manut berarti jam loro ki manut. Biyen wong tua angger cerita anak yang ngrungokna pirang boro biyungmu nganggo sepatu nyeker, pirang boro nganggo sandal wong sikil dibungtel kresek be mangkat sekolah. Wong biyen angger cerita kayak gue anak ngrungokna dengan gemati. Hari ini anak wong tua ngucap, walah cah bapakmu dina-dina kerja kedeleng wong lanang petanan mbok klebus-klebus kabeh kayak gini. Dina-dina dadi tukang deres. Sirah kanggo sikil-sikil kanggo sirah meme geger adus keret banting tulang dina-dina nyawa be cemantel langit krambil. Mulane kowe sekolah sing pinter, ngaji sing bener. Bapakmu wis rekasa nyambut gawe, anak jawab, "Ih, itu kan udah kewajiban orang tua, Ayah." Jajal. Apa ora keronto-ronto atine wong tua? Hari ini kita dihadapkan dengan hal demikian. Mulane nun sewu nek meriksani berita guru nyelentik murid masuk penjara. Padahal mien kula dibalangi penghapus biasa bae wong tuane ora ana sing tersinggung. Nganti kuku kok dawa-dawa penggaris papan tulis kok sing maju ora ana kasus KDRT di sekolah. Hari ini nun sewu ketika ada orang tua yang maaf, ya anak-anaknya nyong kok. Sing berhak nyelentik ya nyong kok. Nyong ora terima ger guru nyelentik anak, engko disit konsepnya nggak seperti itu. Ngapunten maaf. Hari ini anak-anak kita yang memang over pribadi, kepribadian. Yang sehingga dari sejak kecil teng omah disentak mun mboten pareng. Seorang guru masih pakai konsep pendidikan zaman dulu, akhirnya nyelentik tok mawon diwastani KDRT. Padahal nuwun sewu menawi teng ngendikane Kanjeng Nabi lare umur 7 tahun kok diperintah sholat niku kewajiban orang tua ngajari terlebih dahulu. Jadi anak umur 7 tahun wajib diajari bab sholat.
Bareng wis umure 10 tahun diperintah sholat kok bantah, padahal dari umur 7 tahun wis diajari sholat, maka 10 tahun diperintah sholat kok bantah, boleh ditabok, diselentik. Tapi nyelentik kemauan teng daerah yang tidak rawan bahaya, tenggene daerah-daerah yang tidak vital, kados to tenggene kepala nyelentik tok pareng karena niku teng daun telinga. Teng dada mboten pareng, teng daerah alat vital yang lain juga nggak boleh. Niki ngangge konsep Kanjeng Nabi, tapi ternyata orang tua zaman saniki mboten ngangge konsep itu, yang hanya pakainya psikis, dan sing akhirnya lari zaman saniki tenggene sekolah malah wani nantang gurune nyelentik setitik malah dados hukum KUHP, bahkan tenggene undang-undang kekerasan kepada anak. Mula sakniki kita orang tua bingung cara didik anak, wis kudune lan anggone kita balik malih maring kitab ben boten melenceng ke tebian, karena model-model zaman pendidikan hari ini sudah terkontaminasi budaya-budaya barat, sing akhirnya kita orang-orang timur malah kesusahan didik anak sendiri padahal anak-anak kita sendiri. Ya mudah-mudahan kita semua orang tua ditetapaken iman islami kersane saged dados teladan putra putrine, amin Allahumma. Sakniki ngomong-ngomong jam pinten sakniki? Jam 11. Oh, jam 11. Jam 11 waktu Indonesia karang dur. Jam 11 punjul, Bu, punjule bakeh banget kok. Jam 12 kurang 20 menit. Insyaallah pun cukup nggih, Pak? Dereng cukup. Ih, nanggap dewek. Sale panci niki wau kula tanglet. Pak Kiai, niki acarane dalam rangka nopo? Sakjane kepengin acara muludan mumpuni, tapi mulute wis kelewatan. Rabiul awale pun telas, lah niki akhire dalam rangka nanggap mumpuni. Apik banget niki konsepnya, jarene nanggap mumpuni. Sing terpenting mumpuni, kami niki ngontenaken pengajian tidak ada unsur dukung si A dukung si B. Kami niate adalah guyub rukun warga masyarakat Petanan. Tepuk tangan dulu buat panitia. Tur nuwun. Mau ada calon-calon Bupati Rawu ndak masalah, silakan. Baik dari A ataupun dari B, monggo kerso. Yang terpenting konsep ngaji nggih tetap ngaji. Kados kula berulang kali dirawuh kali calon-calon bupati nggih silahkan, wong kula sanes wargane juga. Kula niki namung tamu undangan ngaji nggih, kula konsepe ngaji. Ketika memang ada seorang pemimpin yang visi misinya bagus, jenengan merasa bahwa kaya-kayane angger beliau visi misinya begini, maka kedepannya akan seperti ini. Ketika kok ngesuk wis dadi piyambake mblenjani, jenengan boleh nagih janji kok, wong jenengan pun ngertos visi misinya, kan ngaten niku konsepe. Tapi nek jenengan kok sampai golput niku nggih sami mawon salah. Ketika jenengan golput berarti jenengan memasrahkan hal yang kepada bukan ahlinya, malah repot maling untuk masa depannya. Maka wajib kita NU Muhammadiyah bersatu. Jenengan beda pilihan itu hal wajar, yang terpenting pilihlah pemimpin yang menurut panjenengan diikhtari paling sae, yang pakai konsepnya Kanjeng Nabi, konsepnya Islam, tentu dengan tujuan memakmurkan masyarakat. Siapapun sesuk sing dados pemimpin, bupati tenggene Kebumen, mudah-mudahan bupati sing adil, bupati sing jujur, bupati sing amanah, dijauhkan dari sifat yang dolim, mampu memimpin dengan rasa amanah, amin Allahumma. Saya minta tepuk tangan sepindah malih kangge panitia 2 RT baik saking Karangdur napa dene Petanan, matur nuwun sangat telah guyub rukunaken warga masyarakat Petanan. Saya harap tidak hanya hari ini, untuk kedepannya tetap dados teladan, contoh baik untuk bab keguyub rukunan, amin Allahumma.
Mudah-mudahan kita semoga hadir mriki ditetapaken imane, ditetapaken islame, ditambahi ihsane, kabaran sehat panjang yuswa, yuswa ingkang manfaat ingkang barokah, diparingi dzurriyyah sholih sholihah, keluarga ingkang ahli ibadah, keluarga ingkang ahlul jannah, dados keluarga ingkang dijauhkan dari wabah musibah, jadi masyarakat ingkang pungkasan yuswa husnul khotimah. Amin Allahumma. Ampun kontur ampun cengkarumin sak mangke doa pun imami kalian Romo Kiai kagem rasa takdim kula santri kalian para masyayikh wonten ing tlatah Karangdur rapatene petanan sumangga ingkang kaping sepindah Romo Yai matur nuwun kersa ambar kaih pangaosan dinten menika kanthi rawuh panjenengan wonten ing pangaosan dinten menika. Pak Lurah Petanan matur nuwun sanget telah nderek hadir wonten pangaosan dinten menika dan mendukung kegiatan kami. Para agniat Dharma donatur ugi matur nuwun. Sabibare doa mangke mugi-mugi panjenengan pulang dengan tidak ada halangan satu apa saged kepanggih malih wonten sanes majelis. Amin Allahumma. Pengumuman dari akhirat. Barang siapa berangkat ngaji belum dipimpin doa gugupan Bali, maka suaminya nikah lagi. Sing wis kadung ngadeg ngucap ora apa-apa lah bali disit wanu nyong randha iki jarene. Ampun kondur rumiyin awit samangke doa badhe dipun imami kaliyan Rama Kiai kangge rasa takdim lan ngalah barokah kami dumateng Rama Kiai wonten ing tlatah Petanan mereka sumangga saking kula saya terus